Nggih, menika dos pundi menika? Ngaturi jenenge Buria Pamungkas. Nah iki. Bu? Buria. Mbak Ria. Iki lho. Oh iki lho tak kira Bu Riai sing endi? Sing kuwi lho, sing iki. Lah soalnya wis dianak ya basake Buno. Bener, Bu. Nah, kaya kowe wis putu isik celukane Dik. Dedek Imut. DIY Yogyakarta dan sekitarnya. Ria. Madeg sayu. Ria. Spotnya apa, Mas? Ya monggo jenengan, ayo. Sluku bathok. Ngono kae ya, Mas ya. Oke, jumeneng Mbak Ria, ayo Mas, disepoti karo Mas Gareng. Ya, Dik. Sluku Ya bener, yo. bathok elo. Mbak Ria Pamungkas pidalem pundi? Nggih, saking Bayat Klaten. Wah, Klaten kabeh. Bayat, ya ngerti? Nggon makam Bayat. Nggih. Nah, niki juru kuncine. Kula nek mboten payu wayangan ngeten iki, kula dodolan kembang. Oh, dodol kembang. Nggih. Jenengan lajeng nombasi kembang kula. Nika sing butuh nika kula orang butuh. Sing butuh Aku nika. ya rong butuh aku. Gak Mbak butuh. Ria nembang apa bakule kembang? Nah, caos panglipur kula sumanggaaken Mbak Ria Mbok Pamungkas. bilih nyen pirsa. Mriku pun mboten enten dawuh. Mboten wonten. Nah, manut. Bapak ngersakaken lagu menapa? Bapak lurah mbok bilih monggo tindak wonten pepanggungan. Iki bagus Mas iki. Sesi Demang. Oke. Ha, niku lagu kaporit niku, Pak. Oh. Favorit. Nyuwun gending jineman kandhek caping gunung jenggleng katur sedaya warga Sumber Agung ing Balong mugi-mugi diparingi sehat sedaya Allahumma. Amin. Amin. Saking Pak Pramono Karangpakel Trucuk Klaten. Paring bebungah 200.000. Nggih niki enten sing ngersake lagu Sesi Demang. Oke, Saking wae. Bapak ingkang wonten mriku. Lan lagu menika kula kentunaken Mas Budi ingkang wonten mriki. Budi sapa? Lah mosok ya sak Balong ora enek sing jenenge Budi. Oh Iki ya kok ya. enak ya. Enak. Kalih anak kula Ayi, sehat-sehat ya nak. Ayi Ibu ngendi? Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine ngendi? Ora mesti. Jawa Timur. Jawa ngono. Timur. Apa Paron apa ngendi ngono lho. Ngawi ki Anu. kabupaten. Iya, Jogorogo. Oh, ngono genahke sisan kok ya. Bawa ya Nduk Ria. Nggih, ngagem bawa. Lo ngagem no. Ya, wah jan. Kok ngiringane bathuke jan rumangsaku jan nganti. Nggih. Jembir. Heh? Jembir. Iya, gak apa-apa. Jembar. Sing penting the bathuk ya. Iya. Jan. Kayak ya rumangsa nesu Iya terusan. rumangsa. Bathukku ya NN. Apa? Nonong. Ya nduk anu nak ayo Mbak jan. Sugeng enjing Mas Har. Wilujeng enjing selamat pagi. Selamat pagi. Tetap semangat. Wah ya semangat wong nyambut gawe iki angger linambaran semangat. Niku insyaallah dadi rezekine bakalan berkah lan barokah. Wong nyatane kaya awake dhewe niki sing dinteni. Ya mung kaya ngene iki. Nggih, nyambut gawe. Rezeki ditanggap kali piyai kathah. Nggih. Mula mumpung ana sing ngersake ya semangat ya Mas Har ya. Oh, nggih. Kaya semangate Mas Har kula remen angger nderekke Mas Har iki. Ora enek kendone. Nggih. Sesuk mang jak genti Mas kula Mas. Jak nang endi? Sesuk prei kok. Sesuk melu kula anu Nang ndi? mancing. Cacak. Mancing iki kudu ngerti rumuse lho. Umpamane Nah, nek arep mangkat mancing ben entuk ki kudu ngerti syarate. syarate Nonton bojone nek arep mangkat. Bojone iki ndek bengi turune miringe nang endi. umpamane miring ngiwa. Nah, sampean kudu nggawa walesan sing 2,5 meter. Iku mesti mulih nggawa iwak. Nek bojone iki miringe nengen nggawa walesan sing 1,5 meter. Kuwi engko mesti entuk iwak. Ning nek bojone iki mlumah, kuwi engko walesane cukup sekilan. Oh.
Lho, piyai kene ketok ya do mancing kabeh kok do paham kok piye to. Oh, nggih no. Mancing kok sekilan ki entuke iwak empal ya. Semangat mergo niki kanca-kanca pengrawit dumadi saking Sanggar Rasa Ruruh Raras. Ruruh Raras nggih. Ketuane sing nyaron niku lho, Mas. Welut niku. Mbok golek liyane Mas ketuane Mas. Urung sida dilantik wis dilengserke. Mas Welut, juragan Welut mula diarani Mas Welut. Alhamdulillah. Dadi pengrawit mung sampean karena hobi nggo anu pengin seneng. Sejene juragan Welut. Juragan apa? Niku juragan jual beli mobil. Wah, alhamdulillah, alhamdulillah rezekine akeh. Selain adol mobil, teng omah sambene momong. Umba-umba, isa-isa, nyapu-nyapu, jereng pemean. Jereng pemean. Wah, bojone sing meceli kayu. Ngerusak bojone kok. Alhamdulillah. Lan luar biasa malih Mas Har. Wonten ing Ponorogo khususé wonten ing Sumberagung Mbalong mriki gitu. Sakiwa tengene penonton wayang patut kita berikan apresiasi tepuk tangan. Gara-gara masih penuh penonton luar biasa. Alhamdulillah. Niki sanes sing ngriki wong wis garek wong loro angop, siji ngantuk, siji budhek ngoten nika. Nek teng mriki sih kiwa tengen ngarep mburi sih kebak. Tegese piyai mriki pancen seneng tur kangen karo budaya wayang. Nah, wong pirang-pirang tahun nembe enten dalu niki. Mula nggih to, pagelaran wayang kulit mboten mung cukup pisan iki. Nggih. Kaya dawuhe Pak Camat wau nek perlu setahun pindho. Amin. Amin. Kok ngantek kene ora setahun pindho rugi. Rugi. Nek perkara dalang ya Mas, sinten-sinten kenging wong dalang ki apik kabeh. Ya. Nggih. Sapa wae wong pelaku wayang, pelaku dalang ki akeh kok. Akeh. Ning yo apike ya aku. Ya ten napa-napa wong tegese wis manjing seduluran kok. Pun bateh Mas. Wis bateh kok. Nggih, mangtan kalih Pak kami tuwa. Wah, ngono kuwi nganggo strategi pemasaran. Nek kira-kira pengen ditanggap ning kene terus, kuwi kira-kira nah siji murah ping pindhone cocok ya Mas ya. Lah nggih, penting murah lah engko nek wis ping 10 gratis siji. Oh, aku ora matur lho kuwi. Tapi nggo awan, Mas, nggo awan. Nggo awan enek garenge. Awan nggih napa ngusung gamelan? Ya ora masalah awan kok enek kesenian kok kene apa ngono kan enek nggo, Mas. Oh, ya. Campur sari. Ya nek ora enek ya nggo esuk ngono. Kok nek esuk kok ora enek ya batal wae Mas, sisan sing padha ramangan ngono wae. Wong kelas direncana setahun pindho malah batal. Wong ya batih kok arep ditinggal. Oh, wis bacut kula warga kok ya, Mas. Kula warga kula nek ora jenengan iki lak ndi sing enek to, Mas? Ora enek balung rine. Ora enek, Mas. Wis balung kabeh. Ayo. Nggih, mila dongane kangge niki sing tus-tuse sing seneng karo budaya nggih wanciyah keten niki. Warga wonten ing Balong wonten ing Sumber Agung. Mas. Tegese niki sing militan karo budaya nggih penonton sing saat niki taksih pareng nonton tasih pareng mriksani wonten lapangan mriki. Kula dongane sing taksih kepareng mriksani dongake sehat, panjang umur, kathah rejeki, keluargane ayem tentrem, sing nandur ya pinaringan tandur kang subur, ijo royo-royo panene melimpah, omone ilang. Sing pegawe mundak jabatane, mundak gajine, sing sekolah pinaringan pinter berprestasi sok ben enek menteri saka Balong kene. Tak dongake warga masyarakat mriki pinaringan keselamatan donya lan akhirate Allahumma amin amin. Igeng padha ngasta dadi pegawai negeri, dadi mundak jabatane, mundak pangkate pinaringan slamet sing dadi pegawai negeri. Sing padha ngasta dedagangan, kulak murah adol larang tegese bathine akeh sempuluh rezekine. Igeng dadi petani, muga-muga panene melimpah, omone sirna. Igeng dadi tukang tambal ban, muga-muga ya entuk rezeki. tegese entuk rezeki iki. Lho rezeki ora kudu saka tambal ban. Oh, sangkan paran. Sangkan paran. Nah, ndongake iki sing apik. Mongko kene iki ora mung tambal ban tok. Napa? Bakul terbelo ya enek. Muga-muga. Lah ya mula entuk sandang pangan sing apik. Sing apik. Berkah barokah. Amin. Ngaten lho, ndongake nganti ndrindil kaya ngene kok tahun ngarep-arep ra dijak ki lah ya.
Mboten, tetep dijak jenengan Tetep niku dijak, ora pokoke. dijak nusul kula Mas, kula wong ngeyel kok. Ora dijak nusul ngono. Nah, ora ketiga kok udan. Ning dasare tenan kula niku anggere metro ngeten iki kalih jenengan ketemu sampeyan niku seneng kula tanpa upama. Pokoke anake bahagia. Nah, wis ngene iki lho. Perkara masalah ngomah ora dipikir. Serasa mikir Mas. Padha budreke nek ngomah kok serasa mikir ngomah. Penting nang kene ayo seneng-seneng ngono ae. Nah. Ngomah pikir engko nang ngomah. Nah, Ngono. mboke Mbok sik urip ora iki mau. Wis. aja ngono iku jenenge. Mbok ya mesem merengut petae apa mbok ya guyu susah petae apa panjaluk mbok tetep ing janji aja emoh aja tansah duwa nadyan aku uga tansih la ing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng angun diluhure kagungan patone tumambang mesti kasembang Wilujeng enjing mboke. wirane minger sik. Ngene Sing iki. anek guru wiron ora apa-apa. Anggere ora Anggere ora wirane. wirane ora apa-apa, anggere ora. Suwe men mbok tak ewangi apa piye? Nek kira-kira angel. Sampeyan iki sesuk nek karo mbok niki sing rada sing rada sayang ngono lho. Mosok Kok sayang apa, Mas? cunduk mentul dipatok matok nganti ngono-ngono. Iya iki loro ndasku Mas tenan. Biasane ora lara lho. Iki luar biasa saking kining Balong Ponorogo iki luar biasa. Iya lah. Kaya sing rawuh ya luar biasa. Aduh lorone neneh. Napa, Mbok? Nuncep. Nuncap. Benak nandang, Pak. Benakne gareng kulino gah rapen. Iki keparang mreksani tasih kathah lho, Mbok. Oh, tasih kathah niki senajan sampun para erok nggih to? Para esuk. Para esuk. Nah, jeneng umur ki nek wis 50 punjul nek ngomong sok kami sosolen ngene iki kok. Kami serontolen. Ngene iki wis isih urip ngene aku wis bersyukur, Mas, tenan. Tunggale entek 1000-ne niki. Mulai iki tak uri-uri, tak wet-wet, tak nggo kanca golek sandang pangan. Nah. Lah. Tenan Diwet-wet iki. jare wis pokoke nyadikeki Kula obat nek keras. karo gandhenke entuk sithik ya tak dom sithik. Itu oke? Tetep tak dom sithik, Mas yoan, Mas. Ayo aku yo ngelu nek awur cah kuwi jane. Ora ngono kok ndak ra dadi-dadi engko. Ora Mas. dadi-dadi. Nggih, Iki keparang mreksani mboten namung lenggah wonten ngriki. wonten lapangan Live streaming ugi kathah keparang mreksani. Ria Channel. Sobat Ria. Sobat Ria Channel sing duwe Mbak Ria. Karepe ngono kuwi karepe. Sobat Ria terus channel apa Mas iki akeh banget iki 1 2 3 4. Ki Hari Noto Carita Channel. Nah. Channel. Terus Jack AV Multimedia. Terus SMK 1 Pemda Ponorogo. wah lah komplit niki. No. Kamera ngantek kaya buronan awake dhewe iki ya, Mbok. Iya, Mbah Sukir Mas Mato. Nyapa golek Mbah Sukir iki? Eh, Ayo saumuran kok ya. yo sak level. Anu kanggo cagak lek tetembangan. Nah, cocok. Sliramu ki nadyan to wis sepuh ning kudu iso nembang sing becik. Nembang sing sae. Saipik. Saepik ya. Yo sae karo apik. Ka lho, malah aku iki nggareti apa to wong iki? Dasaripun niki wau wonten pamundutan iki dereng pun aturi. Napa, Mas? Jineman kandhek kalian caping gunung dipun Pun jengglengaken. nek wong Caping gunung. jineman kutut manggung pasrah nombok ing ganden pun. Merantasi. Jineman lho lah tenan Mas mirangi ora mung merantasi tenan. One segment. Jinem. Apa iso niki? Lah, iso jinem, jitu, jiro. Jineman. Caping gunung jineman iki bagane kono. Nah, Saya endo kok kali ya. repat iki. Kena ndang. Neng ndi? Caping gunung iki lho. Oh, iya. Sing bawa mbok ing ganden sing jenggleng Mas Gareng Lah, Tralala. liyane apa ora enek to? Heh? Liyane. Apa kula?
Ayo. Ora masalah Mas. Nek Ah nek aku rono sing kene sapa? Yo, Yo. kok kono digoleke Pak Lurah. aku ya iso Mas nek mung ngene. Tenan? Alah, sampean jenggleng piye? Eh? Ayo, iso aku. Yo. Ayo ngono. Alah, Gur jogetke wayang iso. Ora apa-apa ya nduk lha jarine pengen diadik nek. Malah wis kok kowe iki Oh piye. wis to. Wis. Oh lah kok malah ndrindileran to. Oh ketok lho wis pecah pamore lho wis genah. Putra kalih ya Mas Isan ki. 3. 3 malah lho, mbok ganden ki putra 6 malah wis pecah ndase malah tenan niku. Mumet pun. Ya ning alhamdulillah kaya kuwi lak 3 pake mung 1. Lah nek kowe 6, Pake 9. 6 kok Pak Esongo ki piye iki? Bocah tertib pokoke.